mong tak tunggu wangsulane mong tak tunggu wangsulane walasa mring wak ingsun among sira dadi jampi. Aku maksudnya tembang iki jane bingung aku. Amung sira dadi jampi, maksudnya mosok kancane dadekne jamu. Ya maksudnya dialah menjadi obat. Obat. Iya obat. Obat itu apa? Ya Obat. jamu kan penggantinya obat. Oh ngono, jadi obat. Sakit berarti, lagi sakit. Sing sakit sapa? Ning bawa ki sing sakit sapa? Gini loh Pak. Piye? Seumpanya Seupanya, sesegonya. umpamanya